Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dengan Bapak Sinten? Sukimin, Dengan Bapak Sukimin, kalian Ibu Karsinem, Sukimin atau Ibu Karsinem. Dusunipun pundi Bu? Turi, Dusun Turi Jati, Sejati. Nah, ini kami berkunjung ke sini nembe yang kedua Bu nggih. Yang kedua semenjak beliau agama Water habis satu karton. Nah, ini nggih mbok pilih kesaksianipun Bu, ngapunten istilahipun kesaksianipun Bapak saha Ibu setelah ngagem OW. Keluhan Bapak kemarin apa Bu keluhanipun? diabetes, Diabetes nggih. nggih. Keluhan diabetes kalian kakinipun bengkak. Nggih. Kakinipun bengkak kemarin nggih. Terus batuk, Terus batuk. nggih. Nah, sekarang setelah ngagem OW habis satu dus Nggih. batukipun dus pundi Bu? Nggih radi lumayan ponan mboten gigil ngoten nggih. Mboten Pun gigil, nggih, pun pun kacek nggih. kacek nggih. Pun Kali kacek. sukunipun nggih pun alit. Sukunipun. Tadinya bengkak nggih. Nggih. Nggih niki pun alit ya. Berarti ada perkembangan baik nggih. Nggih. Dari batuk pun kacek nggih pun Tapi nek diabetes kan nggih. pengen Menawi diabetes atau gula kan harus di ini nggih, dicek. harus dicek untuk gulanipun. Tapi bisa diketahui dari napa nggih rasa atau raos badanipun nggih, mungkin dari ketoyan, dari lungkrah-lungkrahipun kan ngaten nggih. Yang jelas kalau untuk Bapak berarti perkembanganipun batukipun pun kacek nggih to, lajeng wau kaki-kaki ingkang ada beberapa yang bengkak niku sampun kimpes. Sampun kimpes ya. Kemarin yang bengkak ini sudah apa namanya sudah mengempis ngaten. Nah, seperti itu. Kemudian kemarin kayaknya Ibu juga Bu Karsinem ugi menika nggih enten keluhan juga. Menapa nika Bu? Nggih pundak niku mangkel ngoten dugi ngeten iki. Nggih, sekarang Terus pun kacek ngoten nggih. ampun kacek nggih. Mangkel ngoten. Ampun mboten mangkel nggih. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Nanti uwe diagem malih niki mangke mendhet malih. Nggih. Jadi hari nanti beliau belanja yang pertama lagi RO untuk air oil water. Nggih mangke diagem seperti biasanya. Sehari 2 kali pagi sore sebelum makan. Menawi ngersakaken cepet nggih. Pagi, siang, sore sebelum makan tidak apa-apa. Jadi sebenarnya secara batas pemakaian mboten wonten. Nah, mboten wonten untuk kagem panjenengan kalian Bapak. Mbok pilih ngaten untuk beberapa daharan nggih mangke kalian dipun kendalikan, dipun atur nggih polanipun kados sing kula aturaken kula mbiyen nggih. Ngaten. Kemudian sampun menawi keluhan-keluhan yang lain Ibu pun mboten nonton nggih. Nggih, menawi kantun kaki mungkin bertahap karena perdengkulan menika tulang faktor usia nggih. Nggih, perlu berproses nggih. Nggih, jadi kalau Bapak yang jelas dari apa namanya dari napa? Dari batuk pun kacek, dari kaki yang tadinya bengkak pun kacek. Terus paningalipun. Nah, nggih dari mata, dari paningal itu juga sudah tidak ndrodos kalau bahasanya Ibu nggih atau sudah tidak gampang berair. Nggih, yang jelas juga OW-nya juga saya sarankan untuk dipun kagem ngrembang Bu nggih. Ngerambang napa ngerembang. Ngoten niku kula keretasne ngoten. Oh, ngaten tidak apa-apa, nggih ngoten tidak apa-apa. Saged ngraos teng lebet. Nggih, ya kali digedap-gedap nih, nanti tidak apa-apa. Ya, air sekedhik ngoten nggih saking botol ngoten kula kanan alon-alon ngoten niku. Nggih, ndak apa-apa. Ngoten nggih saged. Pun kraos teng lebet lah. Nggih. Ya, ngoten nggih saged, Bu. Menawi untuk kaitannya paningal, setiap 2 jam sekalipun tidak apa-apa untuk yang percepatan yang keluhan katarak. Kalau kayak Bapak nggih sehari 5 kali ngoten tidak apa-apa. Nggih, atau setiap pas ngunjuk ngoten juga tidak apa-apa. Mboten napa-napa. Apabila ngaten mugi-mugi saged ndadosaken jalaran kesarasan wasilah toya uwi kagem Bapak saha Ibu. Ngaten dalem mugi minangka jalaran kemawon mugi-mugi mangke saged sami pinaringan saras pulih jati unine ngaten Bu nggih. Nggih Pak. Ya. Nyuwun kula nggih ngoten sira Nggih. sampun sepuh ampun enten-enten ngoten lho. Siap. Dari kami Mbok pilih itu saja, barangkali itu saja. Semoga video sekali bermanfaat untuk kita semua.
Jangan lupa di subscribe, aktifkan notifikasinya supaya ketika Mas Jo update dari video-video terbaru dari Mas Jo, kalian mendapatkan yang pertama ya, seperti itu. Semoga video kali ini bermanfaat. Kalau salah kata mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ke Asto OV ya, Asto OV.